Ya, Dek. Biasa kakar ngono caca. Bebo pasang ngalah Lasane nek kanane angel delokne piye iki. Ya lek disyuting ya aja nyenuk ae iki tak tak omongi aku berarti telek aja guyu kok makluk ngono pirang menit iki? wis tau akeh menit ora apa-apa Sampun. Lah terus dunyer-unyer ning ngono. Beh, gek mesti cucuke ra gelem guwak. Domongi nek kene rene percucuan ya jenenge apa ta jenenge. Lah tadi ngekek gitu. latine ora tekan Iki ngono ning cucuk sigar rene. Iki Jawa sigaret ta? Dudu mentoke engko ora mateng. Nah, kalau sigar ngene kan wis iki utuh ngene. iki lho syutingan mumpung lekas geger ku lho syutingan Iya ki wong loro iki kerah ya tak set. insiden malah aduh kancane dibacok malah dan nesu kayak kancane dibacok Iya, iya. Titik. Jempikane kok ya dicucuk. kalau tanggung jawab kalau pelaksana wis ora apa-apa lek ngono sesuk neh ya Mbak Wat Ya Allah, tanganku wis dicanu malah nganu apa jenenge sesuk eneh. Sesuk ade genten ceklane wedhus wong. lah kuwi lho wis arepe magang dadi Lah piye? kaya ngono gelas regep bebek bugis to Lah ceklane sing ora genten wedhus. sesuk tanggapan bebek Saiki pitik. Beh iki enek sing terluka iki. enek sing terluka bolong Hatinya terluka. apa ta kuwi Iki siga mau sisane nek. lah Ya Allah, Di sisane nek. insiden Terluka. di hati lalan kok sing terluka ya tangannya kenapa lagi terluka malah tak zoom kok sing ngono kuwi ora lho ngomongin rewang kok gur betet-betet iki gek nyapa ngene iki dolanan apa iki telek sing demoki Ya dolan-dolan nang telek. pertelekannya di Mak Mar Mbak Jiko gedang godang ya gedang iki Yulina spill demnene wah klub perjeroan iki lho salam pertelekan iki bola Kurawa iki kondang mari iki engko bar diresiki dikapakne jare nyandak dhewe. heeh telek dhewe brodotipun dhewe bar diresiki terus dikapakne bar diresiki terus dikapakne ngene iki diguak wo